Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kinurmatan, linambaran raos syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dinten menika kita sami kempal wonten ing griya Bapak Budi kanthi ancas nglaksanani adicara tedhak sinten putra ingkang kinurmatan Adik Diki. Adicara menika badhe kalampahan kados makaten. Pambuka, doa pangajabat slamet, prosesi tedhak sinten, sambutan, lan panutup. Prosesi tedhak sinten sapisan putra alit dituntun tedhak saking undak-undakan 7 pralambang perjalanan gesang. Kapindho mlebet kurungan ayam ingkang kebak ubarampe warna-warni pralambang gesang maneka warna. Katelu milih barang pralambang minat saha rejeki ing tembe. Pungkasan tebar beras kuning saha dhuwit receh minangka pralambang rejeki lan berkah ing sumebar. Salajengipun kula aturi Bapak Ibu sepuh pareng sambutan saha raos panuwun dumateng para rawuh lan ditutup mawi doa pangestu supados putra tansah pinaringan sehat, pinter lan migunani tumrap agama, bangsa saha negara. Pungkasanipun para rawuh dipun aturi kersa nderek dhahar kembul bujana minangka pralambang rasa syukur lan paseduluran. Mekaten mugi Gusti Allah tansah paring berkah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.